sandang kelawan pangan cina ketok ing kamulyan tinebihna saka bencana alam. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Saya aku arep buka apa bingung. Ya ini kan Mas Andra kelangan ngeng aku. Tatas ngowen. Eman yuk. Pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lumantara channel YouTube ya kuwi Asta Brata Media. Oh, Asta Brata Media.
Dadi sing kepareng mirsani, heeh, ora mung penonton kang mapan ana ing lokasi utawa TKP. Oh ngono. Ning kepara dipirsani para sutresna budaya, pecinta wayang kulit utamane ya kuwi pengikut setia Sanggar Seni Astabrata kabeh melu mirsani uyung-uyung anyeng kuyung jurung donga kanggo para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Pingkol kang wis kasembadan ngadani adicara bersih dusun. Oh ngono ya, Mak. Iya, mau uga kaya adat saben, mau awan wis kagelar wayang kulit. Oh ngono. Saka adik-adik dalang Sanggar Seni Tunjung Seta yen ora kleru. Mau awan wayangane wis dadi adat istiadat nek kene iki wayangane awan bengi. Awan bengi pedotan no. Oh iya. Ya. Oh dadi awan mau wis kagelar adik-adik dalang kecil, generasi penerus kanggo melanjutkan seni wayang kulit ana ing laladan Kabupaten Nganjuk. Akeh ya, Mak, akeh adik-adik dalang sak ngisorku sing umure, sak ngisorku sing semangat dalam nguri-nguri kang sarta ngurip-urip budaya, utamane gelem nyinaoni babagan ilmu pedalangan. Wo ngono. Ning aku bola-bali nek ketemu karo adik-adikku dalang mesti tak wanti-wanti no. Tak wanti-wanti senadyan aku ya isih tarap belajar, ning aku mewanti-wanti karo adik-adikku dalang. Sing mapan wabil khusus ana laladan Nganjuk. Wis belajar dalang sing tenanan, diudi tenanan, belajar sing serius. Aja kenal karo dunia pacaran dhisik no. Oh ngono. Aja kenal karo dunia wanita sik wis ngrusak karir no. Oh ngono. Contonan Mas Trip iki. Iya. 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 24 tahun urung tahu mengenal wanita no. Oh iya. Iya. Iya ya, Mak. Bengi iki sowan komplit. Ning ayo sadurunge ngaturke pemeriah kang sarta bintang tamu. Iki oke banget, no. Iya. Ning kanggo salam pambuka ya muka dimah. Ya kuwi ngaturke tetembangan diwalik larase slendro, ya kuwi ngaturke tetembangan sing ana gandeng cenenge karo agama. Oh ngono. Apa? Pepiling didhisikne no. Oh ngono ya, Mak. Dadi karben ngrumangsani warga masyarakat ana ing dusun Pingkol senadyan gelem nguri-nguri budaya ning agamane ora ditinggal. Oh ngono. Wong Pingkol iki anu kok no kusuk-kusuk ana. Iya, kusuk-kusuk. Adan dhuwur napa ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Warga Pingkol geruduk ning sawah. Oh iya. Ning masjid. Lah ya mesti ngampiri kancane ning sawah dijak ning masjid salat jamaah. Oh iya. Iya. Dibawani ya. Dandang gula karya besar Ki Haji Anom Surata. Iya. Monggo dipun sarirani dening Mas Herulinanta. Maka pepiling dipun riyenaken, Mas. Rukun Islam kang 5 puniki katindakna mring para sasama aja padha ditinggalke aja padha ditinggalke. Rukun Islam aja nganti tinggal. Lanjut. Rukun Islam niku sahadate
angka siji syahadate angka siji. Syahadat Gustine kang sarta syahadat Rasule. Iya, terus kang angka loro salat dene kang telu angka tigane napa Mas Heru? Ramadan nindakne poso papat zakat ping 5 ngibadah haji. Nek gangsal perkawis rukun Islam sampun dipun tindakaken tegesipun rukun Islame kados pundi Mas Heru? Rukun Islam sampurna. Rukun Islame sampurna. Ya kanggo salam mukadimah ya kuwi pepilin diaturke luwih dhisik sadurunge ngaturke para bintang tamu ya nok. Oh ngono. Monggo karya besar Ki Haji Anom Surata. Monggo pepilin dados yo yo yo.
kumandang wayahe sembahyang ngerti aja dawuhe pangeran salat hati cakeke agama limang wektu kudu tansah dijaga nganti istiqomah lan sing tumaninah luwih sampurna yen berjamaah subuh duhur lan asar salat sayang dikenake tinggal magrib lan isa jangkepe rayakan ini tambah salat sunahe dosen rono iku perintah agama ning donya mung sedherok sabar lan tawakal